بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله ونفعنا بظلم وأمتنا بأسرار أمن يا رب العالمين fi'lu manahul hukatan syai'i li syai'in wastilahan khalqu tuati wa -tua da'iyati -tua ilahi fi kita kan sering kurungu muko-muko ndak taufik lan hidayah lha nggih ya saya ki taufik iku artine apa taufik iku wafaqo. Hafaqo ngene maknane ra yo kotak, kotakan wifik iki maknane kotak cocok. Tak mandek. Oke. Mboten mandek. Iyak waqofa. Iki iki disebut fak karo qof. Qof karo waqofa karo karo waqofa. Jadi taufiq jadi ada lazen

iku kira-kira eh nek bareng aku bismillah mari nggo kelambi sarung sak piturute maca alhamdulillahi ladzi kasani hada tau ba min khairi haulum minni wa lak wa ghufiralahu mataqaddam min dambi niku kasih ateh niku nek mbok waca dosa-dosamu rontok niku ya dosa-dosa sing wis Oke, waduh ini gue ya penting aja, kita sidik-sidik itu. Lah timbang istighfar orang apa tuh tenanan nak ya mau tunggu tunggu yang rontok nato juga ada tadi. Gue gak tau istighfar, duh, Piye tuh aku baru gue kelambi istighfar gitu. sih <coughs> ini. Mm. Terus si kongen wiridan nopo ndek pingin naik gelem Alhamdulillahi hamdan yuafi nama huwa yukafi majidah Majidah naik gelem esok pengen telu sore pengen telu kaupamanane wong sumpah arep muji nang Allah dalam bentuk macam-macam pujian cukup dengan iku wis ngandung pira-pira puji pujian, pujian. wa tawfiqu ma'nahu wa tawfiqu tawi pitulung tawfik nek secara makna biasa dimaknani pitu pitulung mugo-mugo nek taufik hidayah ditulungi untuk petunjuk nek kate makna ku te makna dalam istilah yang dalam lugote Nah, istilah bahasa, lukot ini bahasa ya, lingwistik ini, lukot hanya bahasa Arab juga. Ya. Yang lukotan ini, cara lukotnya itu, Mu'afakotu syai'i oleh metu'i suwi jiwi, cili syai'i, mareng suwi jiwi, Tetemune sesuatu dengan sesuatu, istilah bahasa iki jika ini tahu, tahu ketemu Ketemune sesembranya sampai paku, ya kena juga kan. Bahwa oh. jika ini, ini, cara bahasa loh ya. Taufik ini cara lukutan, makna cara lukutan itu mewafak kata syai ilis, syai taik. Ya, ketemunya sesuatu, maring sesuat, sesuatu, sesuatu itu makna lukutan. Lasa ini makna istilah pripun. Wastilah kan ini istilah makna istilahnya. Itu khalqu kudrati ta'ati. Ya, itu olen dada'a ta'at. Wadda'i lan pengajak ilaiha maring ta'at fil abdi'in dalem kawuloh. Nek cara istilah sing darah taufik iki Kekuatan kemampuan wong lakon itu toat lan selalu ngejak nungguin itu iki cing taufik hebat kan? Agak. Jadi mukul mukul untuk taufik lan hidayah akhirnya anak itu jenak taufik hidayah. Jadi taufik menurut segi bahasa adalah muafakatusya ilih bertemunya sesuatu dengan apa sesuatu ke sesuatu itu istilah lu Bum, nek cara istilah Ya, yaiku kuwasane wong nglakoni ketaatan lan wong iku mau selalu ngajak awake eh, nang ngene ke, kenapa keta ketaatan. berarti jine tau, tau fake. makane kadang-kadang kalimah iku karek segi apa cara lugut apa istilah cara syar opo apa hakikat apa cara napa tore Tore, kadang-kadang maknanya diwede-wede, padahal sakali-sakali, mah. Falka firumakau tewang kafir. Ikum buairum wafakin. Kelawan dan tulungilah adami dakiyati, krono orang-orangnya pengajak. Fihi ing dalam kafir. Wajadu. lan nek seni lidhalika maring mengkono-mengkono khalku qadri katuruti taati kumau sedangkan wong kafir iku mang ya juga nanging pitulungane iki mang ora nanggone arah ketaat ketaatan oh <coughs> upamane wong kafir sedekah kok lek krono Allah wong dekne iku percaya penganan kok sedekah krono Allah ya kan yeah. upamane dekne nulungi wong ya krono Allah ya adamut taati fihi Mangkana apa dhewek nek ora ditulungi isa nekseni no, ngeneoten niku wae. Dhewe mboten daget. Napa tidak bisa menyaksikan kemampuan untuk bertaat qaulhu ta'ala ridho Allah taala. Fa <tuh> aundib lahi syahdona wajib. Fa may yuridillahu an yahdiyahu yasrah haswat ruhu lil Islam. Fa man mongko uta sapu wong e. yuri Yuridu maneman amal jas. Faman mongko utawi sapa wong iku yurid, lamun ngeresake sapa Allah Gusti Allah ayati aku. Ing yen Allah hu Nek Gusti Allah kira-kira Kepengen maringi pituduh nek nggone wong sapa wae. Iki ana tandane yasrah. mongko jembaraken sapa Allah sateru ing dadane wong lil islami maring agama Islam. Dadi sekira Allah iku mau paring pitutur nggone kawulane mestine wong iki mang diparangi napa jembar atine, isa memahami agama Islam. Kenapa iso salat bumi bareng ora mikir ngono. Wes pokoke yakin, sanajan mungkin de'ne urung sempat syahadat, lama-lama apa suwe-suwe Napa petunjuke nesep terus nuntun ndekne maca ya, syahadat. Wong ya, ya. nah, ane tandane ngene iku nek Gusti Allah ngarep ngono ngene kawulane, dodone kawulane dijembarno nampa agama es Islam. Ai tegese. Ya ji'al, Lah tak online no on on gitu. <tik life> kitab kita pentek online no on nek. Ai ya da wa, tahu, da'iyatahu wa rubbatahu mah wa mahabbatahu ilaihi. Tegese piye? aya jalat kase. Dhatte age sapa Allah wallahi salam. Da'iyat tahu ing ndoronge man, warak taulan wa senenge wong ilahi Islam. Sehingga wong iki nek entuk petunjuke Gusti Allah mestine wong iku mau dituntun awake demen, awake cinta nang agama Islam. Lha kaya ngene iki awake termasuk untuk hidayah, ya kan? <silence> untuk hidayah tenang untuk taufik tenang. Kenyataane wong awakmu iki mau oregetang misale nongken Dikimang bo paham bo enggak nanging awakmu iki bang dilakokno nok gone arah ngaji. <silence> minum go Kadang separuh yo nonton, separuh yo ngaji <silence> <bingung. SILENCIO> Tapi paling gak tetap menang sing hak. Hmm, ya okay. wis yes, paling gak awakmu iki mang dituntun demen utawa Lopo makhab nggunung aku. Ora ketembuh kadare piro lah kan penting ana kan timbang babar blas ora. Seneng rungokno ngaji, seneng Ini termasuk bagian saka tanda-tandane. Wakalan dawasa bebas hukum. Dawala hajata ila ziyadatu wa da'iyatu ila yah. Wakalan dawasa bebas setengah ulama. Jadi, laka jatah ila ziyadati imang, wadaiya, wadaiya tu ilaiya, lapat laka jatah ila ziyadati wadaiya tu imang wali'e. Jadi, orang-orang butuh, ya. laka jatah orang-orang butuh iku mawujud ila ziyadati wadaiya. Pokoknya orang-orang butuh tambahan ziyadah wadaiya. Lihat nal muradah, kron saktimu kang dengar pake bil kudro di kelawan kudro, iku al-irdu. Yuk, iku watak al-mukorinu. Kang deng baringnya opo watak, litu maring to'at. sing jelas hidayah iku mau mestine wong iku mau nggih mboten neda nggih wong sing taufik niku lho iku mau sajane wong iki mang diparingi kemampuan melakukan sesuatu sing muqorin bebarengan kelawan ta taat lha iki mang bener-bener kuwi nglakune iki berarti untuk tau taufik wal muqoronatu lan bareng ni mahqudatun Iku makku datun den sepeake fil kafir ing dalem wong kafir. Lah barengi neng no kene akeh wong kafir yo kadang kadang yo dikeki kemampuan Allah golek sesuatu. Nanging ora ana muqaranah uga no sing barengi. Barengi napa? No iku ketaat, ketaatan padha-padha nandure pari. Sing sithik nandur pari diniati ibadah. merga ngerti ilmune. Sing siji nandur pari ora krana ibadah wong pancen ora dunung. No. Pancen ora percaya karo pengiran kan padha nandure kan sing cici ana mukorene litaat eh aku tak tani nek untuk iso tak nggo engko sangupasa sang ibadah, gen tenang lho go kan berarti ana mukorene kan ana sing bareng bareng kelaku taat la sing wong kafir beda maneh engko nek kasil ape tak nggo gawe ngene sing sing salah-salah lah istilah kaya ngoten dadi padha-padha nandure iku wae ora ana sing barengine nggone ati-atine wala yakunu mongko ora ana sapa kafe diarani ditulungi dadi senajan padha-padha iso nglakoni wong kafe iku mang ora iso didarani muaf muafak dadi iku mau nggih muafak niku napa yaiku lakon napa mampu melakukan sesuatu sing dibarengi ketaat ketaatan iku jenis taufik lo, nggih istilah taufikiku iku mau pokoke taufik iku opek pidato muga-muga untuk taufik lan hidayah nggih tau fek gua apa ya? Tau yo tau fek pitu lo, nah Lah wong wong kafir yo ditulungi gusti allah kulek dua iku. Lah mbah ya yang ditulungi gusti allah kulek dua, ayo. Seng tok tau berarti tok tau fek apa orang ono. Tegas ya tau fek iku mang pokok ne wong iku mang diparingi song lakoni, oleh lakoni iku mang diparingi ketoat, ketoatan paham ya? Nah, nek cara lugo teh taufik ya iku mau, nek mau napa? Tetemune sesuatu. temune sesuatu maring sesuatu, iki cara lugot. Titik. Wa qauluhu lan sing kitab, nek kan bahas hamdan yuwafi, ni amma huwa kan? Lah iki terus sak hamdan yuwafi birrahul mutakamila. Tegese napa? Ayafi. Tegese nuhoni. Apa hamdun bi nih, Kelawan oleh gawe bagus Allah. wa lan kebagusanane Allah al-kamil kang sampurna wayah tamil lan member apa anal murada sak temene kang den karepake iku yuko bilum bandingi lan tegese mbandinge ya hamdun barirruhu ing kebagusanane Allah wa atiyatahu lan peparingi Allah wa hadza utawi iki yukabil iku bihasabi dzahiri kelawan milang-milang zahir Wa ila la naman ora ngono piafala moko yo ora. Terus ini. Bahasa hamdan yuwafi. Alhamdulillah yuwafi. Alhamdulillahi yuwa Alhamdu puji kulilai ketu Allah. Hamdan kelawan puji yuwafi kang nuhoni. Nge? Tengok-tengok ya. Terus kira-kira ini kira -kira, ngimbang ya Allah. Mula naik ulamu jin-jin dengan. macem-macem ya pujan ya. sanggup. Sangking. P. Berhak Allah nampo puji. pujian akhirnya awam dituntun hamdan yuafi ra dan hamdan yuafi kira-kira pujian sing nuhoni Nak nek nggone Allah ngimbangi nek nggone nikmate pengge iku ya ucapan tok kan ngoten nggih muk cokol lah lahir mergo napa kenikmatan lahirnya sak pirang-pirang kan mulai saka pucuke rambut sampai pucuke dri driji sikil kuwi nikmat tok nggih nikmate dicokot semut mbok kukuri gatel le Ana bleduk liwat irungemke gebras alhamdulillah yo enak. Wong e, um, sing pilek-pilek ora mampu. Eh, ora mangan kopi ora ana gula nih, iso sambat. Masyaallah paité. Lae katun kan kene juga sebenarnya, ya kan? Lah kira-kira nek maceng ngene ku mau sing iso didelok saka mri mripat saka pikiran. Berarti kira-kira emang yo kafe ku nyangu penopo? E, madani nggene no, nikmat nikmat sing iso mbok delok ku ae lho Fala wailan ora sing kene ditelok fala ya stati gak kuwasa nikmat-nikmat sing ora iso ditelok. Wong iki ora ana sing mak sapa fala ya stati mung gak kuwasa sapa kadun wong suwici. Ayo jawe sik ngiyen tok. Bandinge sapahat ni amahu eng pira nikmate Allah Subhanahu wa taala. Sementara nikmat sing ora ketok kuwe ora eroh. Wong <coughs> sing nikmat sing ketoke eh, kadang bingung, oh, awak kok gak kepenak padahal sikile isa-isa si dikumlaku, jane kenikmatan kan. Sira kok ngelupa? Padahal ngisih-ngisih iso. Nah, kan? Iku kan kenematan juga kan? Iku kurung kenikmatan kenematan Singpuan nebo hitung kue iso makan enak. Misal makan tempe gorengan tempe ke enak eca. Berarti artinya Pakmu sehat. Artinya kue gak mikir Senggawa tempe sopo. Kan gak mikir Kena barang kan? Iku nek dihitung Anak-anak penak. Pakmu sehat lah Tempe nemenak lah. Kue pas mangan kejegeluan gendeng kira-kira tempe dadi hilang kan? Ah, Kemangkan tempe enak lah, ngat-anget lah, Ano seng mentot, ngat-anget, kan jadi kak enak juga kan? Jadi, anane kenek matane Nang ene kumang, sak sak pirang-pirang, sing kira kiro Nopo ngepung no ngenawamu, Orang cukup mau tempe nanget do, Ternyata ngone yo, eh, Pas mangan orang-orang seng gagu, sak piturute kan? Lah, wayang bayar yoy, So, ngetenek nekmat pirang -pirang, sak pirang-pirang, Mau, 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 Dadi sementara nikmat dhahiri wae kita uraisung ngitung apa meneh kok nikmat ba. Dadi fala yastaatu ahadun ayuza bi ni'amahu. Gak mampu sapae ngitung nikmate Allah sing bangsa ba, bangsa lahir wis iso ngaji kok katen iki alhamdulillah iso ngaji Loh, ternyata neng ngene ngaji iso diparingi iso ternyata kupinge ora dibarengi kopok, sak pirute kan sak pirang-pirang. Isih iso wudhu sembek ngopi. Ya, so eh, sak pirang <laughs> Dadi hmm. ayo jazizan ni Allah Subhanahu wa taala. Wa dzalika uteng mungko mungko layastati ketidakmampuane wong Nanti, li adami iksahiha. ora anone gak itunge nikmat wah ka tegese karenges nikmat. Jadi, nikmat Allah gak iso mbok hitung, gak iso tangi turu tok kowe lakek tangi turu, angop segere karoane, nek gak ujug-ujuges ana sarapan kudu iso nguyuh, iso mlaku. Ya hey, iso gebra mikir iso ngamuk bareng antem pitek bareng ya eh? Pitek pilih tangi turu Ya tangi turu raw purung raw rana pitek Neng buru bantal mbu antem bareng Kan kenikmat juga ya sebenarnya Kau latara dengan Allah Wa in ta'udu nikmat Allah ila Wa in ta'udu Lan lamun ngitung sirok abe Nikmat Allah yang kenikmatan Allah la tuksu ya Mongkoh bisa ngitung sirok abe yang nek Nek matu pamane kowe dikongkon ngitung nek Mati Allah gak bakalan i. Iso lakenye kek nyekel HP ngono wis iso tuku paketan tak piturute. HP-ne ya ora elek tenan nang ngitung-ngitung kaya ngoten. Angin teniku, niku apa ndadekno su syukur. Suma sholatu alar Rasulil Mustofa wal alima sahbin wa bain wila. Sak bare mbahas pujian sak niki mbahas sholat. Sumas solatu Nuli utai rahmat takdim iku ala rasuli. Muga tetep ing ngatasé utusan Al Mustofa Kang den Jadi Dadi Kiai Nandim bar maca bismillah terus alhamdulillah terus maca sholawat. <coughs> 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 Wal alilan keluargane Kanjeng Nabi maksah bin sertane sohabati Kanjeng Nabi. Wa tubain lan pira-pira wong kang manut. Wila kalih nuli nuli. Bakdaan Atab bilhamdalati sallata bi solati ala nabi sallallahu alaihi wasallam intital li amrillahi taala bihaitsu qala <tinyuruh> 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 Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman ini ayat napa lek hmm? ayat napa niku bot aku abajiren lek ya Bagdaan atas, yang dalam sawi seyento nekani, Sopo musoneh, bilham dalati kelawan muji ing Allah. Alhamdulillah, nek mau, isbar. Salasa, salasa, Mongko ngaping teluni sopo musoneh, Tegasin bulan baleni sopo musoneh, Bisolati kelawan motosolawat. Ala nabi yang atas izin nabi salallahu alaihi wassalam, Imtisalan Krono manut Li amri taala mareng perintah Allah taala bia kelawan perintah. Haizul qala sekrone dawuh sapa Allah ya ayyuhalladheena amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Dati ki mun sunefe aku selawat tak bulan baleni krana pancen Gusti Allah iku memerintahno maca Wa qoulihi sallallahu alaihi wasallam lan duwe kancing Nabi man sallallayhi. Fi kitabin lam tazal Lamta zalil malaikatustastagfiru lahum adama ismi fi zalikal kitab nggih hadis nggih. Wa kalikoh krono dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam jeneng musnawi seneng maca shalawat yo mergo akeh dawuh-dawuh sing berhubungan karo shalawat. Sing pertama dhewe KANJING Nabi man sapane wong. Iku salah maca shalawat sapa wong alayake ing atase fi kitabin ing dalem kitab. Tegese sing sapa wonge nulis shalawat nggone iki kitab utawa umam buat tulis ya Allah masya Muhammad sok kena di mobil kan tulis ya Allah masya Allah Muhammad kata tadi ya baru buat tulis terus wajah Allah masya Allah masya Allah Muhammad kata tadi ya mansola alaih ya kitab bensing sapa wakil baca sholat nunggu ini sun nunggu ini kitab tegesi kue menulis sholat sholawat nunggu kitab lam tazal gak bakal gingsir gingsir sop malaikat tu malaikat malaikat itu gak leren leren tas tagfiru Jaloh ake ngapura sopo malekat lahumareng wong. Madama selagi nilanggeng opo ismi jengen engsun jerikan jeng Nabi. Pokoknya asal sulawat senggok tulisiku mang isihano jenengku sopo malaikat selalu memintakan ampun nonggone awak. Awakmu awak fidhali kalikita peing dalem mungkun repogono tulisan pokongger jengen kumohamat isihano senggok tulisiku. Tulisanem loge maka ini latihan nulis gas. sing latihan senggapi geh. wis weli kudu denerake karo kancane tapi ya ora apa-apa diawet selawat ya sallallahu muhammadur rasulullah ya jrene kanjeng nabi pokoke sing sapa wae maca selawat oleh maca napa nak nggone tulis tulisan tegese mbok tulis ngaten iku lho nggih malaikat gak berhenti-henti memintakan ampun nak nggone wong sing nulis iku mau selagine jenengku isih nang kono jrene kanjeng nabi oke nah ngene kan kodok penake gas Ora usah karo krasa. Aresané Stefan selawat, tapi nek nuwes aja ning WC barang kowe. menghargai kok wis mbok tulisi, ge. Nek ditulisno piye mbok nek ditulis ta menawa sing kok napa mbok pahe menawa ya padha menapa? Ya, tolong ditulisno iki selawat iki, <gay> Dek. Piro tak pahe 10.000 ya, oke. Okay. Lah kan ana ketakote kan? Ya, mungkin, mungkin ya padha menawa. Wa kau lagi alaih salatu wa salam Lan korona dawe kanjeng nabi alaih salatu wa salam Man sarrahu ayyal kalloha Wahuwa anhu rodin fal yuksir minas alaiya Dawe kanjeng nabi man utai sopo wonge Iku sarrahu mbungahkan hu ing man Mbungahkan ayyal kau Ing ta wong Allah yang gusti Allah huwa khali utawi Allah Anhu saking man iku rodin ri ridong sing sapa wonge seneng ketemu Allah dalam keadaan ketemu Gusti Allah ridho. Bagus pokoke kepen ketemu Gusti Allah sing Gusti Allah iku ridho ning aku. Kepengin kaya ngene iki -nge, ayo perkara ya guys hmm. yo. Wong besok nek aku ketemu Allah muga-muga Gusti Allah ri, ridho. Oh. Dek Kanjeng Nabi nopo saget Kanjeng Nabi iso? Lah Kanjeng Nabi, fal yuksir mongko ngakeh no maca selawat si, fal yuksir mongko becek ngakeh hono sopo wong minasolati saking moco solawat alai yai ngatase yingsun kancik nabi ngono nek oleh moco solawat akeh sumpen ke ketemu pengiran dalam keadaan dirido ni gusti aw akhirnya kan ke di celok nopo? Rod, nopo? mardiah ni ke lokeh yang, ya ke, nopo? ya ayuhan nafsul mutmainah leh ya ya ayatuhan nafsul irci ila robiki rodiata mardi ya. mardiyah fatkhuli fi ibadi wat khulijan nah ati rido seneng Gusti alhamdulillah pun dangu kula pengin panggil jenengan Gusti mari kegagule nggo di barang agar malaikat maut mati, tak akan balik, ketemu yang ku barang pun kula rido Gusti mati niku seneng mati niku seneng malaikat medun mati saiki yo gas nggih pun nggih pun monggo sak niki timbang utang akeh berbarane Jadi <tipun> <tipun> benar-benar rodin, Gusti Allah ini, Wa qali <Sulati> alaihi salatu wa salam lan dawe nabi alaihi salatu wa man akthara minas salati alayya fi hayatih amaru alhawjam makhlukati ayastaghfiru lakum okay. man sapane wong iku akthara ngakeh ngakehake sapa wong minas salati saking maca salawat alayya ing atase ingsun fi hayati ing dalem nalika tingkah uripe wong Sing sapa nalikane tingkah urip kok akeh oleh maca selawat, kaya ngene mongke maca selawat saben hari santri. Kebasithik ora ya. Kene 440 44. Lho NU cire. Dadi sing sapa wonge sing akeh no maca selawat nggene no ingsun jere Kanjeng Nabi semongso urip. Amar bakal memerintah sapa Allah Gusti Allah Jami a makhlukati ing sakabehane makhluke Allah. Ayas takfiru eng yenton jalo ake pangapura sopo makhluk lahumareng uang Ba'da mawtihi eng dalem sa'wisi mati ne'u Uang maka ne'ana sulawatan bari teko, oke Sulawatan, wah ini sulawatan lho, sulawatan boh bit'ah-bit'ah lho, jadi kan Sulawat nabi orang na'a sulawat kaya kaya ini yora honak, oke Dapuranem yora honak, oke Jadi pokoknya uang singa kena ma'a caw sulatu ngene eng sunjeri kancik nabi selama semangsa uripe Besok nek dheweke mati akeh makhluk sing padha njalukake ngapuh. Wa ora dheweak njaluk nang ngapuh. Sopo sing mati kae? Eh kula mbah Cidik, masyaallah mbah Cidik ya kudu ditahlili. Lah nggih, akeh sing jaluk kanggo nek uripe sering maca salawat. Ngono lho, Gus. Wa qul la ilaha Aksiru minas salati alayya. Fa nurun fil qabri wa nurun ala sirati wa nurun fil jannah. Wa dawasa wali salat wa salam. Akfiru podho ngake ana sira kabeh. Minna saking maca shalawat alaiya ing ingsun. Kuwi kabeh iku lho doake-ake maca shalawat nggone aku ciri kanjeng Nabi. Fa innah mauke satemene iku nurun dadi cahaya fil kubri ing dalemku humben kene mati ora wedi Padung wongke ahli maca shalawat. Padang, padang. Dadi ora kuwedan awakmu. wanuron lan sulawati ku cahaya ala sirotim, besok nongone sirotol musta nahlikane ke nguwat, ke milah nguwat apa seng mabur dan nonggitargip, bingkane nga diderangno seng sopo weng, ngereksa solat limang waktu, sumben nguwat sirotol musta kim, kaya kilatkan nono kan yaa, dati kaya milah mabur, seng VVIP lah yuk yaa, di jogo solate dan datin, sirotik wan peteng kan, ngisorin roko ya, dati peteng dudet buaya ngerecek lho, ketoro mekan, lep, ngunoda ilang ye lakwe <small> moco solawat imang dati pepadang e sirot wanuron lantiti cahaya filjan nati eng dalem suar suar go yodati cahaya nimbisu neng suar go ketoro sopo e ko padang wah kair kair wala ndek mbian asaw budak wana saik apa itu oke baru kaya ngono sa isa kira agil moco solawat sa penglima ngatos isa at sobera kiku penglima ngatos sidik jiri isa e kwe sepol wakio de bisa ping atau sapa ping limo saya bisa Terima mati untuk bina Ya es kental lumbu lah bisa wakolan dabo sawa alaihi wasallam aksir minas solati alayya fa inna hatut fi uhudo bel jabari watu hinukai das syaiton Dewe Kanjeng Nabi aksiru padha ngakehana sira kabeh. Peganji, sulawat, nek ana nopo kanjeng Nabi minasolate saking maca selawat alah ya ngataseng ingsun. Awakmu lho sing akeh nek maca selawat. Eh, fa innah mongko sak temene selawat iku tutfiu nyirep godobal jabbari ing bendune zat sing napa murba wase maseksa. Kuduna awakmu iki entuk murkane Allah wong nglakoni dosa sak pirang-pirang karena awak maca selawat Gusti Allah iku rak mentolo Lerepake bendule aljabar yaiku zat sing yes, yeah. Watu hinulan ngapesake apa selawat kaidha setan ing rekodayane setan. Kuwe nek maca selawat iku mau setan apa ing rekodaya awakmu iku ya bingung. Malah setane dhewe sing mbok rasuki. <laughs> <laughs> setan bingung nek wong klebon setan iku berarti ya urang selawate. Nek nah, awakmu selawat temakeh, malah setan ora awakmu kesurupan. Genten setane sing kesurupan, nonten nggih. Kono jadi ini setan <shrallan> kesurupan karena nabi yang lain itu gede kitab napa nih kalo tafsir Bismillah. Wakola sallallahu alaihi wasallam. Aksarukum sulatan alayya aksarukum azba jang fil jannah. Dawai kanjeng nabi aksarukum utawi luh akeh akeh sirokafe. Apa nek salatan selawat e aliyah ing atase ingsun. Akfarukum bakal ngakeh-akeh. Bakal luweh akeh, bakal luweh akeh -ake sira kabeh azwajan apane azwajan bojone fil jannati ing dalem swarga. Sapa sing luweh akeh selawate di antara kalian, okay. nggone aku jadi kanjeng Nabi besok berarti nang swarga sing paling akeh bojo-bojone bucu <gimana> Bun. Bun. Nah, jadi nah. nah, ngakeh sing akeh oleh maca selawat yo besok wong sing akeh bojo bojo neneng dunya kadang-kadang bojone sak pirang-pirang oke ngeplek selawat wedi bojo pira kowe sing wedok aku ah maya maca selawat bojoku gen gak wayo oke wa hadisin marfu'an majalasa kaumun fatafarraqu an ghairi sholati 'alaina 'alannabi sallallahu illa tafarraqu an antana min jifati khimarin wa fi adiznalanding dalam sisi hadis marfu'un hadis marfu' majalasa ora lungguh sapa kaumun kaum fatafarraqu moga nuli pisah sapa kaum an ghairi sholati saking tanpa maca sholat ana wong do hmm. klompok-klompok jagongan

Saking perkara kang luweh bajin min Jafatihi marin katimbang ambune bathange khimar. Hi oh. Tadi ambune iku dadi amis kabeh gara-gara ora gelem maca salat. Qala oh. dawu sapo Ibnul Juzzi fil Bustani: Fa idha kana al majlisu yakunu bihadzal khalati fala qurwa. Ayata farraqal musalluna alayhi min majlisin an adyaba min min khazanati atori wadalika li anna sallallahu alaihi wasallam kana atyabah. kana atyaba thayyibina wa athar athahirin kala daw sapa ibnul al-juzi yaiku ibnu al-juzi fil bustani ing dalam kitab bustani Faidah kana Mungkot tetkalane ono sop opal majelisu pelungguan. Ya, yang gun jagongan lah, nih, colok gini. Majelisnya basara apa, yuk, karena mungkot tetkalane ono opal majelisu pelungguan. Aladik, kang layu sola, ora moco solawat, fieng dalem aladik. yakun mungko ana bihadil khalati kelawan ikhlas tingkah. Fala guru wa ora ana apa pembu, mungko ora ana apa guru wa pembu pembujuk. Dadi wisah, pokoke wong dhewe kelompok kok neng kene ora ana pisan tok lah. Wis pokoke tenan. Istora iso iso dibujuki mesti neng kono ana ambune bajin maksude mbuh nggone atine mbuh mesti ana neng kono. Dadi ana

selawat iku mau panggonane mbuh wacana selawat iki mau koyok-koyok iki manggondarum iki mau sumerbak nok nggone ko iku mau kan wonten lha nek gak maca selawat so wis bener bareng rumpung batang kiimar ke sing luwih bacin niku wa zalikate mengkono-mengkono hazanatul atar li annakumalustuhune kanjeng nabi sallallahu alaihi wasalam Iku kan ana ono sobo nabi iku atiyab tayyibin luwih wangi-wangine wong sing paling wangi mergo Kanjeng Nabi iku luwih wangi-wangine wong sing wangi upanana wong wangi aur Kanjeng Nabi kalah wangi karo Kanjeng Nabi wa darot thahirin lan luwih suci pira -pira suci. suci sucine pira-pira wong sing padha suci Kanjeng Nabi iki mang luwih suci-sucine wong sing suci wa kan lan tatkalane wa kan lan ono sopo Nabi iku idza lama. nalikane ngendika sapa Kanjeng Nabi Imtal amangka ngebak ya Kanjeng Nabi al majlis saeng majelis fiat ya ba kelawan gondho harum. Min miski katimbang gondone minyak misik. Merga Kanjeng Nabi ku atyab tayyibit wa darot tahirin. Wa kana al majlis Kanjeng Nabi nalikane nang majelis karo sahabat-sahabate ngeten niku. Nalikane Kanjeng Nabi matur dawuh ngeten ambune wangine kanjing Kanjeng Nabi iku sampe ngebeki ruang-ruangan. Seger. Heh Lah menyake ora golek ora iso golek kok ning toko wah Kanjeng Nabi menyake koyo misik ora nggih. Menyake ora koyo minyak sing nang donyo niki Kan nek ketemu Kanjeng Nabi mesthine ya ambune ono wangi ne ora ketang wangi ambune tenanan paling gak atimu ambune wae. ngipi ketemu kanjing Nabi tapi kok rino iki seneng nglakoni maksiat iki ya. Wah iki tenan ta ora okay? ge. Iki ngipi-ngipinan apa ngalamu, eh Upar ketemu wong sing paling suci, wong sing paling wangi. Eh? Kok, kok aneh kan nonton nggih. Eh? Dadi mestine ana probane ngene sikap. Pak ngoten nggih. Eh? Dadi nak mergo apa na, Kanjeng Nabi nalikane dawuhno ngene ruangan iki mang Adyabamin rihil misik. Dadi luwih wangi ketimbang ambune minyak Wekdalik kan koyo mekono witim-tim tilak tegese ngebai ruangan. Apa majelisun palungguan? Yut karo kang den tutur fiing dhalem majelis. Sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. majelis-majelis sing neng kono dinggo nyebut asmane kanjing Nabi. Eh, Allahumma sholli Ya, to adi paling gak ono salah satu sing maca selawat re lun-lun la. Semua naga panggonan cengdingu nyebut asmanik anjing nabi. Tanmu. Mongko dadi mundak min saking. Majelis oporo ikatun. Ya iku gondotoyibatun kang arum. Kang wangi. Tak Kang nembus. Opo. Nopo. Gondarum iku mang asamawati yang piro-piro langet asap akang pitu. Niku anu jamak muana salim ye. Makanya asamawati jamak muana salim niku nopo. kasroh dadi tetere jamak muannasalim manggon napa erop napa kasroh dadi tetere erop nasob manggon jamak muannasa nah kan ngono tahtariku dadi nembus saka maknane harokono kan ngobong nembus tahtariku nembus Opo raih katuntayi pa as-samawati ing piro -piro langit ashab akang 7 hatta tantaha Sahinggo. tutuk apa ambu ilal arsin maring ars <tuk> jadi semu nunggu nalikan neki ku jagoan dek nung jago warung apa nenggu negerdu rontan takpi turute, anu sing mwaca sholawat Allahumma salli wa Muhammad Allahumma salli wa sallim mereka tangguh, neng warung ya pek ngerasa ngerasani ye, nanti <tuk> <tuk> nanti bang ngerasani cok rana sholawati nilalah baru kaya sholawat yang dirasani teko, wah ambu rasane ndang <tuk> <tuk> ya tak sepuro dah ya <tuh> baru selawat kan dijauh gak ngatain ya karena pon naik mau bawa wacana selawat imang saya muda ono ganda nih mboknya mampu bora mengiru kem budin tote orang mampu oke okay. jadi gondorom sing nong gini ruangan di mang munggah nembus nong langit sapi sapi itu ya, nombor, nombor, sehingga tutok nong gini ars lagi kata nih masa selawat tembus nong gini ars lalu nong gini selawat sing selawat itu kopi ya. Selawat sing apa kada nih kas. pumi ayu pirso selawat pelem berselawat niku oh, malah sak pirang-pirang nembus yeah? teko langit Harus arep lemari but betah betahno dadi dora selawatan eta pae selawat weh nemu sapa kuluman saben-saben wong khola kau kang kang nitahake wong iman sapa Allah Allah rikha ing ambune ambune raikha fil ardhi ing dalem bumi khairul insani saliyane manungsa wal jin cin sehingga selawat sing nang ruangan ngaten iku pas kue jagungan mbok ning rondan maca selawat ngeten nembus teko langit teko napa a ares apahe makhluke Allah wayjidukul man khalaqu op dadi makhluk sing digawek Gusti Allah iki padha mambu gandamu mambu wangine selawat sing mbok wa so, makanya makane ana wali sing ambune wangi gara-gara kakean maca salat getarane kan sing podha selawat ya ngerti singgo ambu iki mah ora mung diambu nggone wong sing nggone arep malaikat sing arep bahkan penduduk bumi akeh sing mambu kejaba menungsa karo jin nek menungsa rada paham gak mambu jin mam nek mambu akeh digoleki jin apa ya wangi iki menungsa yo ora mambu kejaba wong-wong sing wis nek bidang kono nggih bidang wali-wali roh kuwe seneng nek maca selawat iku kuwe ora wali lah iku maca selawat akeh digoleki seneng wali lah kue seneng cuma kayak radunung naik wali, bogep ya. nah, <laughs> ke wali buat gue yo buat gue kaya isa ngono mari ya ah po wali tek kawasan gede ya. Padahal kan jadi selawat temiku mang lo ambu makhluk makhluk Allah sing nak dure bu <coughs> menungso menungso karo jen jen nambah menung so gak mampu kayak masuk selawat Kecuali kecuali <coughs> gonggong tertentu ya okay. Fa'inau mongkos tuh nih, Jin menungso iku lawa jatu lamun padha nemu apa jin lan menungso til kareke katake ngono mengko nambu. Mongko yekti ketungkul sapa kulu wahid saben-saben golongan minggum saking jin menungso biladzatiya kelawan enake ambu mang anmaisati iki yaiku ninggalake pengupa jiwane kul. Lah kok jin karo menungso, Dek. Dikeki mambu gondho arume barokah salat selawat jeneng menungso ya ora kober tenan. Merga ambune enak seger. Wae. seger sing wong sing maca selawat Kok umane jeneng dibukano ngoten kali menungso. Dira asal mergawe, merka ambune seger ya ya kan ngoten. Lha <coughs> iki <coughs> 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 baro kae sing dewek dora gelem mergawe guru kenapa? <coughs> Ngambu ambune <Sola> selawat. <coughs> Wala yacitu. Ayuh. Bismillahirrahmanirrahim. Walau ya jidulan orang nemu tilkar roe kata yang mengkono mengkono ambu. Sopo malakun malaikat. au kol kunu tau makhluk min kol kilah itala. Saking piro piro makhluk Allah Taala ilah sedagu faro kejobun jaluk akeh ngapuro sopo makhluk iku mau. Li ahlil majelis maring ahlil mad majelis. Sehingga tidak ada satu makhluk pun mulai sokong malaikat sing mambu gandha arume selawat sing diwaca nang ngene majelis iki mau kejaba mereka itu istaghfar li ahlil mad memintakan ampun nanggone wong sing maca selawat sola, ngono has paham ya insyaallah <coughs> sampean paham kan paham ya paham dadi mambu oh selawat iki ambene oh jibule ko maca oh jibule ko

Pi adadi hada makhluk, klawan ikilah makhluk kuli mbes makhluk. Apa hasanatun pira-pira kebagusan. Dadi, nek ana macel iki ono wong 10 sing maca, awakmu entuk cara wong 10 entuk sak miliar, ya wong sita entuk sak miliar iki 10 berarti 10 miliar, berarti wong sita entuk 10 miliar. Ya dadi ngoten ditunge. Wa wa yurfa lan den angkat la kim kelawan wilangane ahli darop apa darajat pura-pura derajat sawa unkana padha uga ana fil majlisi iku fil majli ing kang siji au mi'atu alfin utawa 100.000 kullu waqidin saben sampe siji kuyak kutu ngalap sapa kul min hadzal ajri saking isuji iki ganjaran mithla hadzal adad umpaman ikilah wila di Jadi, Dadi bos siti mbok akeh selawat munggah. Terus akeh makhluk sing nang gone panggonan kene mang diwilang. Oh sing ana ning kene iku ana wong 100, ana 100.000. Wah, selawat ping pisan sing maca wong 100, 100.000. Berarti wong sita ya padha karo maca selawat 100.000 dhe. Ngono lho nggih. Ya penak nggih. Lah, di utawa oleh membaca selawat tengok neko nomor dewi allah ya dewi allah lah uang La, tidak membaca selawat tuh keron is membaca selawat dewi allah <guruh> menol malaikat melong itu menol liane lah ya melok cowok lam liane orang ganggu lah membaca selawat tak yo aman aman ya kan berarti kan Nah jadi untuk sebanyak wilangannya uang sing tengok ini mat majelis hadal adat wa ma akta akbar wa ma utai barang indallahi kang ana ngersane Allah iku aktarun luwe akeh utawa bahkan Allah memberikan yang lebih banyak. Faya ikhwani, <tuh> ida alim tumdalika dalika faaktiru mina ala Allah dan Nabiil Karim. Li anda <tuh> walwa si totul udma, lana fikul ini maten, asrul ijati li kulim makhlukin kama koladul ijati wal jalali laula, laula ka, laula ka lama kola aflat. Faya ikhwani he, Dulur ingsun silene musonnef. Ida alim tum nek kowe pernah kaya ngono wis tau ngaji krungu kaya ngono kok ora maca selawat ya keblang Eh, e. e. malah nang e. kitab e. nek pingin no ana keterangane. Nang nggone kitab dulur tunasi kene, sing sapa wonge sedinane maca selawat nang nggone Nabi ping 500, gak kurang 500 lho ge sedina suwangi. Monggo rasa fikire dijabut saka atine wong sing ma Soalnya ini, sering bang, sholawat beli 500 atau sih, genggak, hatimu genggak, mlarat. malah, Males, kok gak dua orang duwe hati ini, sisan nggih. Dadi Jadi, urip kok, tersia-siakan. akhirnya, statusnya galau terus, aja. Oke, gara-gara kira-kira, gara yang tadi, Kurang kira selawat. faya iku ida alim tumlalikan waris kabeh dalika engko mongko fa'tiru mongko padha ngake ana sira kabeh saking memperbanyak maca salawat selawat makane wis ngerti koyo ngono ya sewu tinggal selawate wis pokne dina sune ping 500 1000 ngono sa ya isa sa ya ya buk-buk lah so ya ambek buk-buk lah maca selawat ya dadi mek ngekim-ngekim lah maca selawat Lha kene kime yo ra adek nggih. Lha kene maca tak ono ning atimu semu-semuge. Eh, yes, pokoke ora nate pikir, gak gak cilik hati, nggih. Wong pikir kuwi cilik atine kan? Nggih. Yeah. Ono tanggane yeah. mangan iya ta napa sate niku wis masyaallah enake yo. Ana ten kan. Yeah. Tapi nek atimu gak pikir, Allah wong ngono kok nggih. Enggon aku iso tuku. Ana ten niku atine ni ora pikir. Fa'dziru mongkongaken ana sira kabe minasulati saking maca selawat ala hadzan nabi ngatasen kanjing nabi al karimi kang mongkang mulya. Li anna kanjing nabi iku kanjing nabi iku al wasitatu iso dadi lantaran al utma kang agung lana keduwe ki? kita. Dadi kanjing nabi iku mau iso dadi wasilah iso dadi lantaran kita iku manggayuh sing menapa derajat sing a? agung. Munggah pangkatem, kue radi sepelekna uang, radi buli wong terus air, koir. Jadi, nga geno mwosok selawat, winongko wasi Lantaran gin nga dibuli uang, wong dibuli neng warung, neng tegal, dibuli tekan awar pite. Loh, dikuteladungan pite, nge. Tekan pite, nge, lah, buli, nge. Loh, pokoknya dibuli bayi, do buli. Kata diki, ya. Buli terus air. Urip jadi kata tenang, sese malah kebanyakan nyeblok ke wit-witan barengan. Jadi, jadi ngak kena masuk sholawat. Wina wasi? Wasi utawa lanta, lantaran. Lantaran pikuli nikmatnya yang dalam sabun-sabun ngayuh nikmat. Kanggung ngayuh nikmat, jadi mau perbanyak sholawat. Wangilo, naik geniso ngerasakno. Geniso ngerasakno urip, pikul genis semangat, urip ora tahun di semangat belas. Waduh pok main kudu mati ya, kena ngajau. -yon santai. <laughs> Ga iso santai. Waduh pok mati ya, enak kena cowetuk ya titolak. Ngelalake. Kas awar tonggo is. Walas. Ijes ketang, kurang aneh ketang. Pokoknya mergawi main aras enak. Ya. <laughs> iso, iso. Ga opo-opo. Tati nopo mau nga, kena mwacoso so Jadi napa li anna huwal wasitatul azlut mala nafiku lini bal huwa aslu bal huwa balik bal huwa balik utawi nabi iku aslul ijadi yaiku asale mauje asal napa asale ke likuli makhlukin maring saben-saben ma, makhluk jadi memang kanjing nabi kan dadi punjer dadi punjere wujude pira-pira makhluke Gusti Allah Bikola pokah makola kawu dawu kolaka dawu sapa sapa dzul izati wal jalal laula ka lamah kholaktu alaflak. Katen Allah. Laula lamun aku gak gawe sira Muhammad, umpane eh, Muhammad iki gak tak gawe lamah kholaktu. Mongko yekte ora dadi akeh sapa ingsun alafla ka ing cakrawala Muhammad dadi cakrawala iku digawek kanggo nopo demi kekasih Allah rupane Muhammad. Kue wono iki hajani hama merga wana nunut nure kanjeng na. Kanjeng na. Tapi umo amat upamane warano kue puto ge bages bareng ke gopo. Oke. Koi beraki wala gawe rame-rame nindunyotak ya. Jadi laula ka lama aflak. Jika bukan karena Muhammad. Aku ga bakal gawe nindunyotak. Wala tolok ya. Tengok. tak bilang leh. Dua puluh. Terus saya. Wabil jumlah ti. Fawa itu sholati Allah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Latuk suamin ya anak tajilul kolba minat mati waktu ni. Ani Sababan wataku nusababan lil usuli waktu Wa an aktarom ini akar ramalau jazat awalan dar. Kamakola Sallallahu Alaihi Wasallam. Atani jibrilu Bibisyaratin lam yaktini bimidila qottu Qola man sholla alaika min umatika marrotan Wahidatan wa sholallahu alaihi biya asro Waman man sholla alaika asro Sallallahu alaihi biya mi'atan Waman man mi sholla mi'atan Sallallahu alaihi biya alfan Waman man sholla alfan Karamallahu jazadaw ala nar <coughs> Angking pentingnya sholawat Wabil jumlah Lan kelawan jumlah Faedah itu salate utawi pira-pira faedahé selawat ala nabi ngatasi Kanjeng nah, Nabi nah. sallallahu alaihi wasallam. Nah, iku la tokso. Ora isa apa faedah. Minga setengah saking faedah annaha utawi dune selawat iku tajilu. Madhangake apa selawat alqal ba ati minat dzulmati saking Bebe. pepeteng. Jadi. Saking akeh sulawat, Sulawat iki pahedah Sa pirang-pirang. Sehingga, Latuk so, Ura iso dii, Ura iso itu. Lah setengah saking pahedah. Nek ono wong kok hati peteng. Hati ini, yang ini peteng. Hati ini peteng berarti Berarti kamu mak siap. Bukan yang-yang ini hati peteng. Bukan <laughs> menggendaan hati ini, Mesti peteng. Mesti, Gendak 6 njaluk sing aneh-aneh kowe gak iso. Ya kan? Iku wis sunatullahe kan kan. Ora nurung digawéki napa digawe iso nuruti gegae gendakane kanoten kan? Nah, atimu gegelo sedek ngene iki piye carane? Kowe nek ora gelem Mas, aku tak golek liyo. Ah, gedunane ngoten saya ya kan? Kowe rene apa ora nek kowe ora rene aku pe minggat alas. Blencing ngoten ae, ya. Nah, petenge ati Weneh gelem maca selawat atimu dadi malih pa? padang. He, apa minggat Mas? Ndang minggat kono. Beneran. Dadi tenang atimu wong padang. Watuk ni lan berseake, napa Apa selawat anisa saking wong tua, utawa guru? Lah guru-guru sing gelem ngakeh maca so selawat ngaten niki atine tenang enggak kepikiran. <kuh>, aku nek ngulang ngene iki terus piye carane engko terus piye wong aku butuh mangan barang ora mikir ngono. Pokoke anggere gelem ngaken selawat engko dikek dalan pangeran dhewe kan ora apa yo. Kuwi ngaji yo ngono, gak usah sedek gas. mikir tuku kitab barang lho nggo apa. Kowe okay? makan ngaji ngono pacawis dhewe karo pangeran. Eh, wat nula nono. Lan ana apa selawat, iku sebabane dadi sebab lil wusuli maring wusul. Lah sebab selawat iki mang awakmu iso wusul. Tegese napa? Tumeka ning Allah tanpa gua. guru. Guru muke golek guru selawat gunae tok lho nggih. Mbeke wong wiridan napa buta guru. Kowe wiridan napa buta guru gejoba selawat. Selawat. Kowe nek maca selawat iso usul tanpa guru, kaya. Mabur tanpa suingi, mencolot tanpa sodang. Woy, <laughs> <laughs> iso tenan kaya gadut kocokan itu. <laughs> jadi, Woy enak kepengen iso usul tanpa guru, arasan yang boleh guru, walah guru saiki ngelak-ngelak nanti, cok, eh, <laughs> guru konon jaluan dua, seng guru kena wes ngongkonan. Aw <laughs> <aku> kepengen usul, <laughs> pia caranya, ngak kena solawatan enak-ngatun. Ya, wataku nusababan lilu puh usul. Solawat iso sebabnya, jadi sebabnya wong So, watuk siru lan ngeake-ake sholawat, watuk siru lan sholawat imang, watuk siru bakal ngeake-ake apa sholawat, arlisko ing rizki. Kuyena ake-alemu moco sholawat, nge rizkimu ake, nge moco waki ahya rasa-rasan, ganti sholawat aisa, tapi moco mari sidik, oke. Buto ya ake, sholawatnya sidik, ngotir nanggeri malaikat di Dumbarot, tetep tak ake guri-guri aiko. Budaya tanggal telulah jokat malekat lah, kaya tanggal 6 likur aja, hahahaha, <laughs> <Gais? laughs> <laughs> yeah, okeh? selamat citi deh, jalo esak pirang-pirang, waktu selat peng satu si, bujo seng ayu, montor seng api, duit seng akedah, <laughs> ya rapa peti toro, teh, nangeng dundur tanggalnya, okeh? Paling ngga sungi sepuluh awu, waktu lo, okeh, sepuluh awu. usah mikir mergawi apa, okeh? Pokoknya, itu ksiru Rizko. ngakeno selawat ikamang memperbanyak riski hmm. wa annamanna temene wong aktarok kang akeh sapa wong minggah saking selawat karo mangaromaken sapa Allah jasad ing jasate wong ala narik ngatasin neraka wong sing akeh oleh maca selawat Gusti Allah na wong iku mlebu neraka dikarofno sapa iki Bagas apa Aksa Aksa jasine nang kawolan niku nggih Namblongan roke ya barang di delok selawat sak pirang-pirang ora sido sa. Ditung wah selawat pirang-pirang. Kowe wis tau krumu jarene wa anaman aktharam minha haramallahu jaza dawal nar. Keronan makam kolakane bareng kolakang alaihi wasallam Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi dawuh ini anak. Anak atani boten ana nggih atani Nekani ni eng-engson sopo Jibrilun Malaika Jibril. Aku tau dirawi Malaika Jibril ciri kancing Nabi. Biba syaratin. Maksudnya gini. Jibril ini aku biba Kelawan gawa bebu bunga. Malaika Jibril iku kun nekani aku nggawa bebu Lam yak ti kang. Ora teko sopo Jibril ni eng-engson. kelan. Ngumpaman ini. Biasanya Malaika Jibril ini teko bolak-balik. Ora kaya iki Jadi Nabi, ini ini, oh, ini Kanjeng Nabi iki jan nek nggawa bebungah. Oh, iki nggawa bebungah. Bebungah kanggo Kanjeng Nabi nek kanggo mati senenge ra karuan. Pokoke kabar-kabar kanggo umat sing umat Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi seneng saking mikire Kanjeng Nabi nang kene umat-e. Dadi Jibril iku gak tau nengkani aku bimit lihat qutun babar blas. Kula dawuh sapa Jibril? Kanjeng Nabi manshalah, mansapane wa. Sholat maca sholawat sapa wong alaika ing ngatasi panjenengan Kanjeng Nabi min umatika saking umat panjenengan marotan saamba. Saamba. Kanjeng Nabi umat e jenengan lho. Si tok ping pisan tok salawase urip maca sholawat nggene panjenengan ping pisan tok. Misale iki nggih. Lah kok bagas malah ping 5 eh dina orang Ora ketang tahiyat kedua ora dikai pertama nggih. Tapi kan ono sholawat paling gak ping 5 wae metu maca sholawat. Panjeneng Nabi nek na umat jenengan maca selawat dhateng panjenengan muk pinpisan wahedan kang sewisan tok Kanjeng Nabi. Terus bihe Jibril salat bakal paring parahmat sapa Allah Gusti Allah ali ingatasen man biya kelawan selawat asron ing 10. Nek umat jenengan maca selawat ping pisan Kanjeng Nabi, Gusti Allah bakal maringi 10 rahmat. Waman capane wong sholah moco sholawat Alay kata si panjinan, nabi Na ono mati panjangan kok moco sholawat Asron peng sepuluh kanjing nabi Sholah bakal paring rohmat Sopo Allah kutia Allah Alay kata si wong sing moco sholawat Peng sepuluh mau biar kelawan Kelawan rohmat atau sholawat Miatan yang satus Na ono mati panjangan kanjing nabi Kok moco sholawat peng satus bak, Peng sepuluh bakal diparingi kutia Allah Rohmat jumlahnya sah 100 Waman cinten mawon kanjeng nabi. Solat kang mau solawat so man alai kai ngatasi panjenengan. Ko ono maten jenengan mau solawat ing panjenengan mi'atan kaping satu. Solat bakal paling rahmat so Allah Gusti Allah alai ngatasi man. Dia kelawan rahmat Alfan Kaping saya sewu ne ono maten jenengan kanjeng nabi kok motor solawat dateng jenengan peng satu bakal diparingi rahmat jeneng Allah Kaping saya waman cinten mawon kanjeng nabi sholam moco sholawat sopo wong alaika ingatasi panjenengan Alfan kaping sewu na ono mati panjenengan kanjeng nabi kok moco sholawat dateng panjenengan kapeng sewu kharamallah Haram kharama bakal ngaramakan sopo Allah Allah jazatau ing jazatai wong ala nari ing atasin ro pokoknya di kharam nam lebun ro ono wong moco sholawat kapeng se sewu niku nihu, eh. nihu. Eh. oleh mbak bunga maleka ji jibril nongonin kanjeng nabi wong lo